Kang, tak ngomong ya. Iya yo. BH saiki yo kok larang yo, Kang. Alah yo kok sok-sokan ape nganggo BH barang ya wong wis kisut ngono. Cangkemem iku lho, Kang. Tak jojo suket searite ya kapok. Lah piye, boleh rono kental-kentul ya ora bakal ana sing ngambus wong sing ngijeh kenceng-kencenge mbrakeh kok. Cangkemem lho, Kang. Tuwa ora tata, sing tak maksud BH iku ora BH sing dienggo ngadai Gunung Kembar. Biaya hidup. Paham? Halah yuyu ngomong ae biaya hidup. Ndadak mbok singkat BH barang ngene iki pikiranku dak ya tekan ndi ya. Terae tuwa mudulan kek kok, Kang. Nah soal biaya hidup ora usah dibantah yo. Iki zaman wis modern barang dengar larang. Sing penting kondomku aman dak wis ah. Alah Kang, sok-sokan mikirno kondom barang, apa isih kuat urip, apa isih kuat goyang, apa isih iso menciptakan gaya baru. Cangkemem iku lho yu, sing tak maksud kondom iku kondisi dompet. Dompet iku isine dhuwit, dhuwit iku iso nyukupi BH6 iku mang. Alah Kang, ngomong ae kondisi dompet kok ndadak mbok singkat kondom barang.